Gosek. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur kowe brangkang kok kowe joget. Wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Rapopo kula diantem bal sono bres. Candak sirah kula duncake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus tiba teng terus tiba teng ngarepe asu Anoman. Bres diantem Anoman kula. Bres. Candak sirah kula duncake mburi brubut. Oh. Kula kita nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Jujur bulan ini tiba teng ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Teteng dodo ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Langsung kula diantemi bres. Nganti tenger-tenger nika. Bareng kula megap-megap candak sirah kula terus diseseli niku maslub ngoten. Papaune ajeng kula lepeh. Oh. Papaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula sret kok seger. Terus kula entekke man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sisih kudune sing kewaregen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Ah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kukuning apa putih? Putih. Seger. Temonjo tenan, Man. Ah, ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep adi kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih kok. Isih sing siji. Oh. Nek di